Oke, masih bersama Campur Sari Mustik Kanada dari Jerman. Apa sliramu ra pirsa jroning ati ana tandha tresna. Apa sliramu ra krasa kandu tanpa upama. Tanggal 11 sasi 8 gawe kangen jerone atiku, awak bengi ra iso turu tansah kelingan sira wong ayu. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali. Udan deres sing jalari nganti abot sajerone ati. Asih pring kuning dadi saksi ana desa babar iki. Apa sliramu ora ngerti yen mrene gawe kangen ing ati. Apa sliramu ra pirsa jroning ati ana tandha tresna. Apa sliramu ra krasa yen kangenku tanpa upama. Tanggal 11 sasi 8 gawe jerone atiku, awak bengi ra iso turu tansah kelingan sira wong ayu. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali. Udan deres sing jalari nganti abot sajerone ati. Ndak anget pring kuning dadi saksi ana desa babar mriki. Apa sliramu ora ngerti